Tan? Tak goleki klakluk takluk apa? Selamat sore nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uga garing, Nduk. Iki Ibu jek ngenteni tong bancaan wis ditata Bunda Dewi ki mang. Walah Nduk rambutmu padha nguncis kok super bos. Boyak. Loh, ya kok mboyak to dikandani Ibu. Maksudnya ditata sing rapi, Nduk. Mami. Oh iya, itu tadi anu dipilihno Mama Susi iki lho, Mbak. Dinggo Intan. Buka, Nduk. Tapi Satune. juga lho aku soalnya urung adus. Ya ora le, iku dipakai Intan, terus dipakai celana putih nek dinggo nyantai-nyantai apik. Nyantane ndi? Yo kebetulan ning cepu kuliner ngono-ngono kuwi. Alhamdulillah nggih. Gak apa-apa, Intan dikasih satu, sing lainnya nanti bisa dikasihkan uang sing Iki tak mau. kene waktu. Kene waktu. Ora, aku nek di saiki niki ning online iki sing motif-motif bunga seperti ini ada, Nduk. Terus dikasih celana warna putih, kok keren. Ngono. Ini lho Nduk ditata sing apik bandune lah. Terima kasih nggih untuk panitia 17 Agustus. Ibu Yuni dipercaya untuk menjadi juri lomba tumpeng. Aku tadi tak post apa saja nggih yang sudah berpengalaman menjadi juri, apa saja yang dinilai itu Bu. Kadang rasa itu ya. Rasa itu terutama rasa, tingkat kerumitan dalam plating niku nggih pemirsa, terus kerapian dalam plating, terus menarik kerapiannya itu loh, maksudnya bentuknya itu menarik, membuat kita maem itu tambah berselera. Mungkin kira-kira seperti itu nggih pemirsa. Nek rasa itu jelas. Aku dek mang soalnya ketemu Mbak Nia pas blonjo ya Tan. Mbak penek acara apa dek blonjo? Anu Bu Yun apa gawe tumpeng. Dilalah ditelepon karo panitia. Terus di WA. Sopo wae anu Mbak sing ape dadi juri? Bu Yuni, Bu Carek kalih Pak Babin. Oh no. Sing Mbak Indah. Iki bos terkos sesuk ya. Iya, garing kok. Wes gawe konten gak apa-apa Bu, sithik-sithik engko tampilno tumpenge nuki tampilno. Mbok jenengan apa posting sesuk, mbok upload sesuk gak apa-apa. Aku ngono. Wis ditutup ini. Iya. Ben gak kotosan kuwi lho apa? Apa to, Nduk? Ben gak kudanan maksudnya. Ora. Insya Allah wis aman, Nduk. Wis gak. Denune Pak Silo sih. Iya, dulu itu kan langsung di apa ya ikine dadine wis aman mboten bocor. Ditambahi ngene terus dikasih kanan kiri. Ini dikasih pralon kanan kiri. Dadine aire tidak membludak luber-luber ngono. Dan untuk lebih amannya ya tak tambah iki, tapi alhamdulillah setelah kejadian itu wis ditendani Pak Silo, alhamdulillah tidak pernah luber-luber lagi. Lho ilang neh. Neng ndi? Hei. Nek Siapa? Kayak lho ibu iki ngono. Hai, Nduk, ijek enek panas ya ben to Nduk ning jaba. Aku dikongkon Bunda ngentasi kubanku dhisik kok. Lah ya kan ya urung to iki jek ijek. Maksudnya dikongkon ngentasi iki kan punya kabeh. Iku kan gone Bunda to sing sebelah kono gone. Jano, ya. Mamah Encus. Gene Mbak Susi kono. Iki nek dalam hal perkumbah-kumbahan pancen nggone Bunda iki. Kae wis enek sing teko apa ora? Delok lah, gak percaya. Lah saya Go kok jek sepi, engko lek enek di tong tur. Heeh. Go kok jek sepi. Kentrongane rong di anu kok, rong ditabuh. Gone Bunda yo garing kabeh. iya
Alhamdulillah. Bunda yang membeket tubuh mangok. Ambune segere. Iki ndek ilas sing dienggo lomba, Bunda yo lomba menang rek. Intene ora melok kok. Intene Lah, kan wong- ning omah. Lomba ibu-ibu kok rame, wong Intan ora ibu kok rame rek melok lomba. Lah pipo pening ndi kok para erono ki. Ora nek ndi ning ndi? Kaosem garing, Nduk. Iki jek telas. Wis ben sik terus. Nah, ini pemirsa sudah siap kami bawa nggih. Iki sing nggone Dek Susi, Dek Dewi, Ibu Yun. 4, bawaan 4 pemirsa. Engko terus seperti biasane di apa nek ngarane di ijol-ijol liro kancane. Api ya? Merah, kuning, hitam. Iya, api. Iya. Wes po mulai porong ya. Oh, wes mulai banyak sing datang kok pemirsa. Bu, Ibu iki bajune jenengan tak pakai bancaan nggih, nggih. Mugi-mugi Ibu Pak Mbae sedaya ahli kubur pinaringan husnul khotimah nggih, ditempatkan bersama orang-orang yang saleh-salehah, diterima amal kebaikannya nggih. Amin. Ini kan mulai banyak nih loh. Ya, cek. Loh, ini kalau sepeda mulai berdatangan loh, gitu. اللهم صل على سيدنا محمد صلى تنجينا من جميع الاهوال والافات وتقدمنا بها من الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا عندك على الدرجات وتبلغنا اقصى ومتين خلق الحياه وبعد الممات اللهم تقبل وسيل ثواب ما قرأنا من القران وحيانا وما سبحنا واستغفرنا ونسال على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هذه الوسيله إلى جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمسلمين وجميع الملائكة الكرام في سيدنا مولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى جميع أهل القبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض والغرب أبطال ثم إلى جميع الأرواح المبركة بركاله وفرائض خصوصا إلى جميع الأرواح pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia wa farahum fi dari kubur Allahumma wa'afwanhum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanaka wa izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Alhamdulillah. Siji, Mak, siji. Lah kok yuk pira? Wes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabul kaca itu. Ayo tok pira aku iki ae, Mak. Wes Jawa. Wes dah. Kroyek tok pira, Mbak Nur? Pidun tok pira? Pidun tok pira? Nompat aku tok iki. Alhamdulillah. Iya, Mbak. Oh, enggak, wes kae, wes. Kok Madarni siji. Aku siji, wes. Wes, Mbak Nur. Kruyuk. Lah adikku wis mulai sik kan lho. Coba. Kruyuk. Iya, ya Rene, Dok. Tak jam buka berkat, Dok. Ibu untuk berkat, Dok. Emang diambil Mak Simi sama Mbak Nur. Wes aku dua, Mbak. Siji kok nek mbok Mak Darni ngono. Tambahinnya ini lo dapat iki. Siji. Loro. Ibu minta tolong boleh? Kakak lampu. Bukan. Menyirami kembang. Kembang wis sameh. Anu teh, tripodnya mana ndak, Dok? Mbok. Tak jiko tripod sik ya. Kira wes ketemu kok.
Walah, alhamdulillah apa ae, Dok? Dapat apa ae kuwi? Lah kok wis entuk jajan? Oh, ada kerupuk. Ada bakso, Dok. Ya ada bakso, tahu. Loh, ini tahunya 1. Ada bakso. Yo gak ngerti ya, Nduk, ngono kuwi. Wong ngerti jupuk dijol-ijolno. Ya nek peyek, enek mie. Iku enek apa? Roti, Pak. Nek jarene petugas kesehatan jangan sering minum minuman ngono kuwi. Maksudnya jangan sering intan, harus banyak air putih ya. Bukakno Nduk tolong ah. Aku saanokno kuwi. Pengen delok bal apa ora? Ayo Ayo nek delok bal. Ijek beli. Yo cek le. Ayo Tapi aku kakno nganuno sik iku. Siramno kembang. Ayo aku taruh sik, Dok. Kok nek Mak Darni dikasih, kok mesti rene kok wonge. Angger sore niki, Mbak, angger sore iki Mak Darni dianggo-anggo pagerem niki enek apa ya wong teko. Niku nyuwun maem sore, jatah sore kadang nggih pagi. Kadang nek pagi mboten mriki nggih sore. Pamane gak masak ngono kuwi ya. Anu Bu Yun, duwe ae nggo tuku lontong. Enggak ngono ya jajan Bu, aku wis bar dikeki wong, aku nyun jajan ae ya jajan. Ayo. Minta tolong ya. Ndelok bal jam piro iki? 4:30 tapi panasnya ya jek ngedar ya pemirsa. yo kok Memang dapat uang kas lumayan, terus dihitung mak sini ambek aku sing nyoteng. ya wesnya. Nih, Ya. Nanti untuk tambahan beli cat. hah? Beli cat. Mungkin Mak Derni biasanya. Berkat. Ya, ya, setan ya. Setan. Ya, nggih, pakekno berkate. Ya, meja Mak. Halo guys. Iki lho tak syuting e. Iki sampean tak pilihno sing segone wagi enek telure lho. Kok kok ngene iki piye? Apa? Sandalku digedang wes. Ya, kita pilihno sing wagi. Ayo rene, Ten. Oh nggih, Mak. Wes dadi mak mumpung jek amat. Lah kok langsung wis diparani. Iki lho sandale sampean dinggo ya sandale ya, Mak. Ibu, Nggih, sami-sami, Mak. wadah Walah, dia tak bilang sing bagi mung tak tambahi neh, tak tambahi mie, tak tambahi kerupuk. Nggih, kula nggih matur nuwun. Ngono Dek. Kan mau njupuk duae. Tak tak goreng nang gitu. Sing karo Mbak Nur karo Mak Sini karo Bu Sri. Mbak, siji tes. Oh iya cetain Mak Darni aku ngomong. Mak Darni iki angger sore pemirsa kadang bakdo magrib iki boten saged diprediksi datange Mak Darni kadang iso. Delok Balintan. Ayo Ini bajune Mbak Yidan. Di? Oh, bajune baju. Iya. Bu, Pak. Dikei Mbak Dewi satu, Mbak Dewi satu, Mama Susi satu, Bu Yuni ikut satu iki. Oh ya wes. Nek kangen Mbak Yidan. Apa-apa ya dirembuk wong telu pemirsa iki, utamane ape piye ya wong trayo dulure telu. Terus muga-muga paringi rukun terus ya pemirsa ning kono Pak Mbak dan ora sedih.
Ya gak delok bal-balan. Ambek Bude. Ayo sik tak nyirami iki, Nduk, sayangku. Ayo Bude tak salin, Nduk. Piye, Nduk? Gak enak sing apa, Nduk, kan gak rumahku. Anak apa nih? Gak enak sing nyusul aku. Oh iya, gak enak sing nyusul aku. Ayo Mbak Bude, tak gonsekno. Mbak Mbak Intan barang kok cilik kok. Cicus ya? Ya susah. Lihat Bal ki ambek Yaya, ambek Intan. Sik aja ning garis pokoke, aja ning garis. Iki Pak Wo iki. Iki Pak Wo lempar. Ayo Pak Lurah, ayo. Ayo. Ada Bu Lurah, ada Bu Care, semul kabeh iki. Wis geger Intan pengen gawe anu ki, gawe syutingan mbek Yaya. Yaya pengen tumbas jajan? Dok, ya, pengen tumbas jajan apa ora? Iya, nanti ae. Nanti ya. Nanti tumbas jajan nanti. Iya, Intan yo jajan kuwi. Wes tak ambek duduk. Ayo. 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 Intan parah. Saduk. Kasih no iki ndek rene lho. Dah mundur. Ayo. Iya. Ramene pol. Iki RT, Mbah kami tua. Terus Mbah Lurah ki Pak Lurah di pemirsa ki Pak Lurah. Pak Lurah iki ya. Ayo iki. Pak Lurah iki ayo Pak Lurah, ayo. Ayo Pak Lurah. Rudi datang pada Bundur mana siapa yang gitu? Masih Bundur masih bisa katakan. Di supporter Bu Care iki. Ibu Care ini. Ibu RT iki sing dadi supporter. Iki adalah Bule Mbak Yune Bupangat. Bule jenengan anak Mbak Yune Bupangat lontong nggih, Mbak Yu kandung ini. Bule KKM. Lah kok dimano? Lah kok ditendang alah. Walah tak tendang ngono mang piye? Olah gerak nang. Jajane ki ning sebelah kono ya, lho ya, ning sebelah kono nduk jajane. Yes. Iki Pak RT iki sing rene iki Pak RT Roni. Wes kesel leren. Bundur juga ada Adi. Namanya Adi Bundur membuka ruang. Kalau bisa diberikan pada masa Bundur. Kayak sing delok kono ya akeh. Sing kene Intan. Wis ayem bar tak jak ndelok bola. Demikian nggih ceritane hari ini. Bancaan ndelok bola. Ki pendang siap-siap. Intan kok ning omahe Mama Susi, ibu tak ning gadu karo Bu Care karo Pak Babin.
Salah apa? Ibu dikon dadi juri. Juri panganan apa? Lho kok juri panganan apa? Ibu Ibu sesuai umur. Lho, kok iso umuk lho Ibu? Iki mau enek WA-ne saka panitia 17 Agustus Desa Gadu, Ibu Bu Carek karo Pak Babin. Aja umuk. Ora, Ibu dadi juri lomba tumpeng jere. Malah umur ini Ya wes. Jam pira? Iki lho bar magrib. Ndak mulai. Ya nek wis selesai mulai leh kok Aja suwi-suwi lho aku soalnya gak wani ning omah dhewe. Ora. Kok nek bunda ning Gadu lah piye aku ora dhewean. Oh, Mbak Mama Susi kok. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan momongan yang saleh-saleha. Intan pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kak no kabeh. Pinten orang ini. Jos leh. Ora, guys. Kalau di kamar mandi. Wes tak pakai kabeh iki. Iki kamar. Wes Cus ya, Intan cus ya. Cus. aku mau mandi dulu, belum mandi bak kasih bau ini bau. Iya. Nek wis mandi ya wangi lah. Ini